Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Weh, wajan ora ditoto karo ibuke iki. Bu. Weh. Iki mong kok ora ditoto rene dayo piye, Bu? Bu. Dayo sepi, ora enek sing moro. Mangan dhewe ae. Dhewe buat arep. Iyalah, tak ingung ning njaba. Sapa roh kok padha grumbul-grumbul ning njaba kono. Ayo isih. Waalaikumsalam. Wah, nek dayo iki. Sopo yo? Sopo? Woi, waalaikumsalam. Kang Mang, Hoi, yo. Kang luputku ya. Yo, podo-podo. Kurane sing akeh tenan aku. Lan sing akeh yo, Nang izin wal faizin. Yo, podo-podo. Bang, Purone kok. yo, podo-podo, Bang. Aku yo ada luputin, Bang. Ayo kene, gek mlebu kene kabeh, ayo. Aduh, mlebu kene. Ayo kene, podo mlebu kene, Bang. Ayo kene lungguh. Jajane siap. Nah, ini ayo, monggo. Alhamdulillah. Monggo, ya, monggo. Ayo ndang diombe. Wis waduh-waduh kok kene matur suwun ya. Rawuhe masing ngene iki wis kene ndang. Tak ilene kene. Alhamdulillah ya Allah. Wes, kene tak diombe kene. Sing ngene iki sugane wong desa ya wis ngene iki. Teh coklat. Ya, wes ayo ndang diombe kono. Ya jajane iki ya ndang. Ayo, jajane. Diombe kene ya. Suwun Kang ya. Ya ndang iki jajane ya ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya iki jajane. Iki nek goreng mboke arek-arek iki, ya iki. Kang, Oh, Bang. Enak, Bang, ku, Bang. tak kuat untune. Gak kuat. Iki gedang iki, Bang. Oh, siap. Gedang iki. Iki gedang guritan omah iki. Lumayan. Marhaban ya Ramadan. Bulan puasa sudah di ujung mata. Marilah kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga di Ramadan ini
wabah corona segera berakhir, sehingga kita dapat bersilaturahmi dan merayakan Hari Raya Idul Fitri bersama sanak keluarga. Jaga kesehatan dan tetap di rumah saja. Jaga jarak. Jaga Jaga jarak. Marhaban ya syar